Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Haji Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Mas Yoyo. Pripun sehat nggih? Alhamdulillah pinaringan rezeki sehat walafiat. Syukur nadyanto sakjroning pandemi 2 taun jenengan rezekine isih banyu mili kula melu seneng. Banyu mili tangise, Po. Lho, kok iso? Bos sampean kula kabeh niku nggih terdampak. Dadi sampean rezekine seret, kula nggih seret. Niki sing diarani senyawa. Oh, senasib sepenanggungan. Nggih. Senasib dan sepenanggungan ning alhamdulillah dalu niki leres panjenengan ngendika bengi iki sama-sama mendapat rezeki dari Bapak Haji Haryanto. Lantarane Nggih. Aku meh ora katut e. kok iso? Lali ngebel kula keri dhewe, Mas. Lho sampeyan iki wis ditetapkan sebagai pelawak tetap wonten ing garasi mriki kok ya. Nggih, kula pun usul kok sing ditempelke bis ki aja mung Gatotkaca, Werkudara, Janaka mbok sekali tempo bis siji gambare gareng ngono piye. Yo nggambari gareng angel sepiro gampang Mas Gareng. Ning pertanyaannya. Engko lek njur bise digambari gareng pertanyaannya sing numpaki gila apa ora lah kuwi lho. Mangsamu aku wis retek dhewe ngono po. Lah iya. Sing jenenge penampilan ki lak penting. Mula dipilihke satriya-satriya sing linuwih sing patut minangka tepa tuladha. Betul. Ya sing ganteng, sing ayu kaya Sri Kandi nika. Apa yang tertempel di bis Haryanto itu merupakan contoh kehidupan manusia. Kok iso? Loh kaya Bima niku wonge teges, jujur, ora tau napa botse. Adil. Kaya nika Janaka kalih Sri Kandi itu kehidupan sejoli antara pria dan wanita harus selalu bersama-sama. Yang gambare Gatotkaca. Gatotkaca nandhake wong urip ki aja nganti ora duwe cita-cita. Buatlah cita-cita mabur setinggi langit. Semar kuwi jelas wong urip kudu duwe panuntun, mergo Semar niku nuntun marang satriya-satriya utama. Anoman kok tekan kethek barang apa? Enek aku browsing kok enek sing gambari Anoman ana. Anoman kuwi wernane putih, urip ning donya kuwi kudu suci, resik, kalis ing dedosan. Ya. Pancen sampeyan iki dagelan sing kondang ampuh, pinter, cerdas yen kon oncek-oncek ngono kuwi. Alambuh Mas aku iki. Aku tenan aku iki bola-bali ditimbali rene iki lekku golek apalan iki nganti kentekan. Wis PO Haryanto. PO iki jelas perusahaan otomotif. Kuwi singkatane PO. Haryanto ki hari-harinya melayani penumpang dengan temoto tegese tertata, ora serampangan. Jadi PO Haryanto itu selalu melayani penumpang dengan tertata, rapi, ora gawe kecewane konsumen. Ya. Ngono, wis takon meneh, apa meneh? Ya teruse no. Apa? Garwane Pak Haryanto lak Ibu Nurhana. Kuwi. Nur kuwi ngarani cahya. Hana kuwi saka tembung ana. Dadi Ibu Nurhana kuwi ana cahyane utawa aurane. Ora beda kowe cahya kuntadi. Terus cahya kuwi wis ngarani cahaya. Kunta kuwi senjata. Di kuwi saka tembung adi kuwi gedhe. Dadi senjatamu kuwi gedhe tur ana cahayane. Kemeruh kuwi ora. Wah, aku ora kemeruh piye wong aku wis ngecekesi kok. Lah. Ayam. Iki bocah iki ngejak dadakan terus kowe.
Lho sing jenenge jaman saiki lho Mas Gareng, yen setelan sok-sok ki gandeng saiki lah ana media sosial kaya YouTube ngono kuwi sok-sok kuwi gampang ditebak karo penonton wong piyayi ning YouTube kuwi ben-bengi mirsani wayang. Mula yen awake dhewe tidak mengasah kecerdasan, ora golek inovasi yang baru, iso ketinggalan zaman ngono. Betul Mas, betul. Apalagi pagelaran wayang kulit Malabar ini istimewa. Istimewane. Sindene pirang-pirang tur dipilah. Limilah Sinden sing lungguh kene iki. Iki sing werna ijo iki. Iki sinden sing urung gepok senggol. Sing suci. Iki. Yen sing nang isor iki sinden tatu arang kerajaan ya iki. Ya aja ngono, sia-sia ora. Saya iki wis janes iki ireng iki. Sapa iki? Oh, pelupa. Sinden Purwodadi pelupa. Mbak Palupi kok pelupa orang. Sing pelupai kowe kuwi ora. Mungkin agar nembang mesti lali kok. Iya. Ini lek sing niki nggih, sing teng inggil niki gawan kula. Madangkara Group. Termasuk sing nomor 3 Mbak Elisa ini sudah ditetapkan oleh Pak Jokowi sebagai Madangkara Group niki. Dadi ya entuke ya wis esuk ya 250 lho lah wis ah. Ya. Apa? Iki ambak sinden wis S3 kok 250. S3 ki lak apa-apa gelare sarjana. Ning kene kudu prihatin dhisik ngono kuwi. Dek kan warga baru ngono. Ah, pancen dalang itu tukang ngapusi. Iso. S3 kok untuk warga baru. Tapi tidak apa-apa, semuanya itu dimenit diatur oleh seorang dalang. Nggih. Ora jeneng ngapusi ning diatur. Betul, betul. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa nggih. Nggih. Ijeh sami-sami Pakde. Nggih, sami-sami. Kok metu sapi-sapi? Sami-sami. Kupingmu sing bosok kuwi, sami-sami kok. Sami-sami. Cih, ampun bodek to Pakde. Budek kok bodek. Cih, sami-sami. Sami-sami. Nggih. Iki genah iki ana komendane iki. Heeh, mangan malan. Aduh, mati aku ora. Komendane ora tau nembang, mangan terus. Ya wis bene. Iki lak bintang tamune akeh. Akeh mula. Lah, iki aku aja kakean ngomong. Bintang tamu ning sini. Lah ya mula saiki kudu ngangge apa kuwi jenenge kesepakatan. Ada peraturannya. Bintang tamu ketoke sak deran kok ora iso der, ganti liyane ngono. Ayo, paten. Ayo pokoke urutane ya bar sampean kok Mbak Mimin Apri kok ketoke ora iso der-der, ndang kon mulih ae ora. Pokoke Mbak Eka munggah kok ora der, mulih ngono ya. Bintang tamu 2 menit, 3 menit ora lucu, ora mutu, paten. Iya. Mimin dan Apri, yo berpacu dalam melodi kutang tang tak ndang. Oke, ya yuk dados. Monggo, Mbak Sinden. Yo, saiki Mbak Mimin Apri, yo. 1 2 3. Ya, ayo ndang. Ora dene kudu ayo. Terus sida ngapa-ngapa yes diancam ya, Jas. Santai, aja semlang, aja semlang. Pripun, Mas? Aku gede pangapurane tak kei wektu sik. Ayo. Wis, iki duet presiden sing lagi ngetop April Mimin iki. Iya, Sapa jenenge Aprin? Mbak Apri dan Mimri. Ayo. Mimri. Jane dalu niki kula mboten katut kok, Mbak Nimbu. Lah kok kersa tindak mriki Jane yen ra mboten katut. katut wong sinden sementen ayu kabeh. Ning menika wanterken di depanipun Mbah Surata. Surata sapa? Bapakipun Pak Nur. Ya, Bu Nurhana. Pokoknya sinden sing lencir kuning nemu giring saka Laladan Klaten kae kudu katut ngono kuwi. Mergo kuwi iso nyingkirke
Mbahmu Putri nek bengi iki beliau iki mung kesengsem karo aku kayunyun karo aku ngono lho Mas. Kowe kudu katut Pak Haryanto mau wis ngendika. Pripun? Mimin kudu katut mergo selirane sopir bis Pak Haryanto iku. Ya ora sopir bise sregep salat kok senengane kok ngene lho. Yo sregep salat ya, Nduk. Iki anake akeh mergo wong wedok sangkluk ngene iki. Sangklok iki. Lho mungkok kene iki birahine tinggi lho Pri malah. Oh, dadi sampean rene iki anu lek pangajape kuwi. Ya wong wedok sing nggawa daya pangaribawa ngono lho. Nek aku ora beda. Lah apa? Kula nyuwun izin menika. Izin. Nek aku kan arep dadi gawane Madangkara. Lah kok iso? Soale kan aku ya meh arep diwengku karo Yoga. Yoga Madangkara. Sing dhewe. Sing ngendi nak? Mas Imam sing Oh. dona. Iyalah. Astagfirullahaladzim. Teganian mam ora. Ya Sing ampun. Imam. Wah, kowe kebangetan. Seliramu padha karo Yoyo. Weh, nyapa nyamplok aku iki ora ngaput. Imam niku biasane nggih, lek bengi iki tampil beda. Oh, iya. Semringah, sumunar, J. murah senyum. Biasane tanpa ada Mbak Apri iki, ngantuk terus ning wayangan iki. Lah, kayak nyawang ki rasane kok kaya keri ngono ya. Le. Imami berarti termasuk wong lanang kleru lho. Lah piye? Nyamang wedok mung saka rupane tok. Lah, Kowe ora ngerti zaman sejarah dhisik. piye to? Ken Narok iki kesengsem karo Ken Dedes ora mergo rupane. Mer, Ning mergo wentise, mergo betise Ken Dedes ki bercahaya, itu yang akan menurunkan raja-raja di tanah Jawa. Lho, Welok. sawangan mam timbangane nyawang Apri pun keladuk sawangan mentisku lho. gila nih. Oh, kok. Ora, wong wedok metekol lho. Lah wong wedok kulino rekoso kok. Ah. Blandong kayu, keruk wedi. Ngono kuwi. Oh, kuli to iki. Kulai. Ayo. Piye lho? Perintahe komandan kok. Gak aku. Selamat Aku sukses. dibanding ngono. Lek Mbak Mimin ini pinter merangkai kata-kata mutiara Betul. untuk event Gini. pada malam hari ini tak wis mesti pinter. Ora iso, Gini. jos. Iki lah hari sing intine berkaitan dengan hari ulang tahun BIS PO Haryanto ke-19. Nggih. Buatlah sebuah kata atau kalimat contohnya kaya kae. Aku tidak apa kae? Apa kuwi? Butuh pencitraan. Butuh pencitraan. Akan tetapi butuh kenyataan. kenyataan. Ono meneh kae. Diam itu emas. Tapi bicara di saat yang tepat dan bermanfaat itu berlian. Contohnya ngono. Ayo saya gawe. Kowe Pak Kuse. Kata-kata mutiara. Kowe sik no, Lek. Aku PO Haryanto adalah ladang pahalaku. Ya. Lho Pak Haryanto ya iso wae to nggih Pak nggih lho. Berbagi nyatane ya kok ngene iki kok lho. Ketoke golek duit. Ning ternyata ibadah lho kuwi lho. Lho, Ya. armada kuwi nyatane nulung wong sing paribasan ning dalan kleleran, pas aku tetek kewengen barang ngono kae rak ya diangkut dibenerke dadek kondektur rak ya iso. Ayo, ya serapa. Lho ya ladang pahala ya Mas lho. Iya, wis. Iya wis ladang pahala ya Kowe srapo. iki ora ladang pahala, ladang bengkok. Kowe ayo. Apri, yo. Aku. Rasa sok cantik. Si kata-kata mutiara mengenai PO Haryanto ngono ya. Orang kaya yang sesungguhnya itu yang orang kaya yang sesungguhnya itu yang berguna untuk sesama. Nah. Sesama jenis apa sesama apa? Ya sesama Sesama umat lho, Mas. Sesama jenis Luar mulai kesetrum toh. tak pateni. Alah dhisik kaya ngopo to, Pak, saiki. Aku ki wis kaji, mosok kaya ngene kolu. Lah dhisik Oh. Kayak pas kilaf kok ya. Oh ya mendembaran. Ning anu lho, saya sangat berterima kasih kepada Mbak Mimin karo Mbak Apri. Leripun. Kula kelingan nalika awal-awal pandemi nika jenengan melonggarkan waktu dengan ikhlas untuk datang ke Sanggar Madangkara. Gitu. Kula ngawontenaken wayang elektrik peduli kemanusiaan, terus hasil dari sumbangan itu diberikan kepada seniman yang terdampak. Salah satunya didukung oleh Mbak Mimin dan Apri. Ya, itu sangat luar biasa.
Pak Cahyo dadak diumumke ngono kuwi lho. Nun sewu yen Mbak Mimin iki nun sewu nggen wajah mbok menawa kalah karo sinden liyane. Ning jiwane iki mutiara, seneng tetulung marang padane Lho, Pak urip. Cahyo ngono kuwi lho. Jiwa lenange ketok banget. Marai ganjaranku sudah lho, jare nek beramal baik ora entuk diumumke, marai ganjaranku sudah lho, jane rasa diumumke, mesake malaikat batut nyatet kebecikanku lho Mas Gareng. Aku tak pikir-pikir bareng ngono iki kaya nom-nomane Bu Nurhana. Ya ora bunuh dana cantik kok. Gak aku kok. Wah, aku seneng lho. Terane iki bocah iki nadyan kaya ngene. Ning kene Piye, Pak? IQ-ne IQ-ne ngene. cerdas. Cerdas. Kula niku jane ya bodho. Mung kadang kala ten panggung sok nyeritake curhatane ibu-ibu, curhatane para wanita, curhatane para garwa sing kadang kala teraniaya hatinya. Heeh. Lah, terus saya sampaikan ke panggung, men wong lanang iki ya ana keperpihakan terhadap kaum wanita. Mung ngoten niku. Iya, betul. Tadi sekarang tidak ada kok boceh, semuanya balance berjalan bersama. Ngaten sih. Ngono. Berarti iki wah iki marayo kakan bintang tamu mumet aku tadi. Ora, pancen tugasmu kuwi, ora ngatur semene iki, ora. Dadi sakmene iki wedok kabeh sampe lanang dhewe, dadi kaya bebek lho. Lah iki apa? Ya totoke wedok ngono to, Pak. Kok Oh, iya. Sate wedok ngono lho. Monggo dirahapi Mas Gareng. Pilih sing endi ya, Rok? Ora kok sik bar mbok senggol-senggolke kok atos men kok. Isine iki apa? Nek karo Lupi malah kena pelanggaran, nek karo aku ora apa-apa. Ora apa-apa, ning sesuk tekan omah ya bojoku mungkur. Ya, ngene, iki kan PO Haryanto itu punya sebuah grup campur sari. Laras PO Haryanto. Nggih. Iki dimanfaatke ben yoga-yoga Madangkara istirahat. Kok Mas Timbul Adi Praitno kowe ngematke penyanyi loro iki ya sing dikersake ndi engko keling aku. Ning luwih dhisik pengasuhe campur sari PO Haryanto lah Ibu Nurhana. Mbok menawa kersa lan mboten saya Bapak Haji Haryanto kalian Ibu Nurhana minggah panggung nggih. Para penonton setuju nggih? Setuju. Setuju. Nah, iki Monggo cocok iki. Pak Haji, Bu Hajah, mboten ngarengi kamardikan, katuran pinarak. Mumpung niki dereng salin, Pak. Dereng malih lanang. Mungkin pun salin malih lanang, Pak. Yo, perahu layar nggih ngurmati Pak Haryanto sekalian Ibu. Yo, dados. Wah niki tontonan luar biasa Pak Haji. Pun nglumpuk para seniman seniwati pun paringi rezeki. Alhamdulillah Mas. Nah, Rong tahun. tiarap kali tahun tiarap. Saake Mas, saake. Nggih, Tujuanku membagi kasih sayang membagi kasih sayang, dan juga merapatkan hubungan persaudaraan. merapatkan hubungan persaudaraan. Nun sewu menika Pak Haji. Nah, ngaten. Merapatkan hubungan persaudaraan supaya kita ini jangan renggang dan juga jangan hilang seni budaya ini. Amin. Pun Pak Haji kalian seniman renggang gula pemebyur apa Mas? Pulut. Rumaket. Nah, niki kula sedikit bertanya tentang PO Haryanto yang umurnya 19 tahun. Iya. Tepatipun tanggal pinten Pak Haji? Lahirnya PO Haryanto. PO Haryanto ini saya berdirikan 2002. 2002. Jadi 2002 terus mulai gagal maju, wah yes. Sampai sekarang. Jadi sekarang ini sudah 19 tahun. Sak menika 19 tahun dengan armada berapa bis? Aku iki isine. Oh, mboten kok isin. Aku iki wah nek ngaku nyebut kendaraan, soalnya aku gak tahu ngurusi kendaraan. Kita 100 armada lebih. Ya insya Allah tanggal 200 lebih. Amin.
Amin. 200 lebih lho, Lek. Berkembangnya pesat dan dengan umur 19 tahun konco-konco ruang sedaya ndongaaken P. Haryanto mencapai kejayaannya. Amin. Rabbal alamin. Ya kan sekarang sudah melayani hampir seluruh penjuru. Malang, Surabaya, Madura, ya, dan sekitarnya, bahkan sekarang ada paket 1 hari nyampe tujuan. Alhamdulillah. Dan sebentar lagi akan tembus Sumatera. Sumatera. Ya. Wah, semakin melebarkan saya. Ya, Oke. harus Mumpung dilebar. anu. Sayap harus dilebarkan. Nggih. Oh, saya baru dilebarkan. Nah, kalau nggak dilebarkan nanti nggak bisa terbang kita. Nun sewu Pak Haryanto, nun Nggih, sewu Mas nggih. Yoyo, Eh, dawuh. Kula niku saking Solo mriki niku lak bis niku lak nyewa. Nggih. Nggih akine tekor mawon. Mboten wonten kendaraan khusus untuk momot sinden kali yoga mboten enten, Pak. Anu, Nggih, garis Pak, besar, garis besaripun Mas Yoyo nyuwun lungsuran. Nah, ora ngawut ae Wis ora. to yen perkara ngemis tak wakili. Saya ngeten Mas Yoyo, kula matur nuwun sanget niki. Ini contohane adik-adik saya dalang nih ya. Nih contoh nih. Nggih. Kalau kamu kepengen maju Nggih. ya harus hati-hati ya. Hati-hati. Kalau sudah maju juga harus hati-hati. Betul. Ya. Banyak Karena apa? godanya. Angin semakin pohon semakin tinggi, Besar, nggih. anginnya semakin kencang. Nah Tepat. ini dalang-dalang yang tak latih ini ya, didengerin nih Mas Yoyo nih ya. Kalau kamu udah maju ya, hati-hati. Lho, itu dalan-dalan to, Pak? Iya, calon dalang-dalang nek siji aja macam-macam ya kowe. Eh, Ya, besok ya, iku di rumah didengerin ya. Kamu pengen maju, kesempatan ya kan. Diasuh sama Ibu Haja Nurhana, gratis, udah gratis dibiayai lagi, ya. Oh, ini calon Iya. dalang. Jadi kita ini membina adik-adik dalang. Ini dalang kecil-kecil ya, kemarin nomor 1. Oh, Pentas lomba. lomba di Pati. Alhamdulillah. Alhamdulillah ya. Ini ya kita harus bangga, Kudus punya kayak begini harus bangga. Calon dalang. Nah, yang biayai siapa? Sini. Kita sendiri yang biayai. Dari kita untuk kita. Nah, saya nggak minta bantuan siapa-siapa ya. Tentunya saya memang ingin mengembangkan seni budaya yang ada di Kota Kudus. Amin, Itu aja. Pak Haji. Nggih. Nika kelebet nika nggih Pak Haji. Nika sedoyo niki rencang-rencang. Bahkan insya Allah beliau sudah minta mau dibuatkan untuk sekolah seni. Iki mesti kerupuk kartone Ya. Erwan Esen guys. Sekolah seni semi pondok. Seni pondok. Jadi nanti samping dia belajar juga samping belajar agama. Dan musiknya pun nanti bisa paru-paru musik religi. Ya Kang. Jadi kita gitu Kang. Jadi kita jangan sampai oleng. Saya juga berterima kasih Nggih, Bapak. pada sampean ya. Nggih. Hampir telat mau ya. Nggih. Nggih, hampir saja tidak terpanggil. Lah ibu sak kandhane kok. Nggih, Pak Haji. Kangge ngregengaken swasana kalian Bu Hajah monggo badhe nyekar menapa dipun iringi menapa nderek kanca-kanca. Nek bagian Nika mumpung wonten tumbal kalih menika. Waduh. Tumbal lho Mas jenengan nek bagian nyekar ben urusane Hei, perene yo jare kowe kepengin numpak bis. Ayo calon kernet. Kula lingsem, Pak, wonten mriki kemawon. ini biasanya ya bagus kok Mas. Lho, bis apik nggih sae. Ya. Terima kasih. Monggo. Mbak menawi Ibu badhe Ayo nambahi nyekar, menapa, Mbak. menapa Pangestu nyanyi. Bu Nurhana. Ben nggih. ibu yang bagian Apa Mas? nyekare. Cinta terisolasi. Oh, Wah, nggih. iya. Cinta terisolasi. Aku mbok isolasi. Wah. Pak Haji cinta terlakban. Judulnya iki terisolasi lho Mas, kok terlakban. Nih, Nggih, nggih. napa manut kalih kanca-kanca campur sari. Tepuk tangan untuk Ibu Hajah Nurhana para lenggah. Wah, Jan. pancen ya ratu Senuwun, campur Bu, sari kok. Wah, bola-balik tak sebut. Matur nuwun Mas Yoyo. Nggih. Jan Sudi Pak Haji. Matur nuwun. Nggih. Wah, campur sari nipun sampun dados dipun pimpin napa
Erwan Sastrawiono SM yo. Sembah nuwun Pengasuhe, Bapak Haji sekalian Pengasuhe, Ibu Nurhana. Suwe jedul kok grubul. Pengasuhe. Ingkang pundi to, Mas? Erwan ge sing kacamata. Oh, kacatingan. Erwan ge selirane kowe. Oh. Mula kok Ya ketok sing kula lencir-lencir ngene iki lho. ora kok ekor matanya kok ngene-ngene iki apa dikersake aku ya. Ayo ora ekor tok sasirahe. Tole sanes pinter ndalang le sindan Bude Mimin gelem to? Gelem. Oh lho. Kok lear nyinden kono ki garek tekan ora. Cah kaya mandok-mandok ki ae sajak mudeng aku ki sinden bakok. Mas, iki sing diarani kripik gedang kripik telok bengi iki kudu dicakke. Dikompliti pokoke. Diratani. Mbak Mbak Elisa. Elisa, yo iki sing dinteni karo viewer kabeh wis nang kene. Mana Elisa kabeh do ngono ayo. Wes, Elisa ayo. Iki luar biasa iki. Ayo nak. Nah, Elisa. Ora jak cerak ki wedok asli lho, Pak. Iya, iya. Sugeng dalu Pak De Kering. Mbah Imin, Kowe Mbak Ences, Pak Hai. Cahyo. Nggih, Sugeng Dalu. Aku padamu hari ini. Aku juga ya. Mbak Elisa, Eh. aku juga padamu hari ini. Ya Allah. Kene sukum sik karo sing senior. Ya. Kapan ya? Aku padamu hari ini, Pak. Pak. aja seru-seru gogrok kabeh. Melumpuk tadi Mumpuk siji. dadi. Ora ngono, wedok asli kok polahe malah luwih ganas timbangane iki. Lah iki kemenangane nek dandane wedok ngene iki aku gelem meluk-meluk nek dandan lanang mboten pareng. Nek lak awake dhewe iki padha wong panggung hidup kanca-kanca. Apa. Konto-konto, Mbak. Matur sembah nuwun halo Pak Haji, Pak Haryanto, Ibu Nurhana. Kula Kata suwun-suwun terindah sini. untuk PO Haryanto Kak Elisa. Oh iya, iki mau dine waktu 2 menit ya. Iya, kudu dia. Berbobot S3 kok. Wah. Definisi kata sukses menurut PO Haryanto Definisi kata sukses menurut PO Haryanto adalah melayani. melayani. Berarti sesuk mbokku takon rewang, bapakku takon rewang, mbahku takon rewang, bayuku takon rewang kan mergane. Sama seperti kita ya, Le. Melayani. Mau ya dilayani? No way. Tapi luar biasa, yang dimaksud melayani duduk kok rewang kaya ngono Mbah Himen kalau di sini. Iya. Melayani sepenuh hati. Aku tuh sangat terinspirasi sama Pak Haji. Beliau, Ji. Sama Mas Rian juga. Ji. Luar biasa. Mereka itu kalau udah pegang setir di depan, mau sudah CEO, udah direktur, pemilik, tapi kalau jadi sopir tetap melayani penumpangnya dengan sepenuh hati. Luar Ono biasa. ono kerdos ya tetap digawake, tetap dimanggake. Betapa luar biasanya. Lah koyo Mbah Himen pamer, ono gelang Siti pamer ini. Ono kalung anyar Siti ngene-ngene. Kalungnya dicopot wis maleh kok. Wis maleh biru. Tapi kalau orang yang itu Aku ngrungokke Elisa omong ket mau kuwi tak upamake bis pere wis entek oline. kong itu. Lah pripun to, Pak? Atos. Kok atos? Omongane iki kok atos ngono to, Nduk? Pancen ngono kuwi to logatmu. Iya, Kan ini itu asli wong bawaan Jawa, Pak. Oh, dudu Dan wong Jawa. Kak Elisa ini dari Sulawesi. Sulawesinya mana? Aku sekontoli-toli. Toli-toli, koyo kenal ya, Pak. Aku kok koyo kenal ya. Aku kaya sedulur ya karo Sing ngendi? Sekontoli-toli. Aku wis tau rono. Masa? Apa? Wis. Senane? Gone piye, Pak, gone? Ah nyelempit. Oh, nyelempit. Kebak tandurane. Iku kutha apa kabupaten apa? Desa. Desa to? Heeh, Lah yo nyelempit. Oh, itu yang asli toli-toli siapa, Kak Elisa? Bapakku sekontoli-toli, mbokku sekolah belu. Oh, dadi toli-toli ki gathukane lambe. Bukan lambelu. kok miris ya aku. Tapi sebegitunya penampilan Elisa, pasti ada yang halus. Nah, Apa? maksudnya tuh diantaranya kemungkinan suarane halus. Ada satu sisi yang halus. Ya nek nyuara kudu halus, tapi nek nyuara biasa ngene encen kaya ngene logate di Ngapura ya. Ya ora apa-apa. Nah iya, kudu Kita kan apa-apa. sama-sama dari Jawa. Iya aku Jawa kowe Jawa. Ah. Iki gembel.
Mbok sing rada tatarane dhuwur sih. Apa? Gibas. Oh, gibas. Wong karo bolone kok ngono ya. Aku sing ketok dari tadi kok ora ono sing memperjuangkan Dedek Mimin ngono ki ra ono ya sing ketok. Ono sing memperjuangkan kalau Kok dedek-dedek. ketok aku ki pelengkap penderita ning kene iki. Aku ki mau jane dititipi lagu karo Mas Rian tapi Nggih. lali apa? Apa? Mas Pokoknya Rian gua- requestnya lagu menapa nggih? Mas Rian request lagu tidak tadi aku kok kepengen Mbak Elisa nyanyi apa nih lali ya. Nopo? Ya nanti kalau barangkali nanti Ingat. kirim. Ya. Tapi sekarang Elisa mau nyanyi apa untuk Pak Haji dan Ibu Nur khususnya untuk ulang tahun PO Haryanto. Oh iya, Gandeng ngundang aku ki wis setahun kepungkur, tahun 2020 bulan Mei. Heeh. Terus aku wis dilunasi. Jadi saiki ki dadi tombok kangenku kepada Pak Haji, aku pengen nyanyi tembang kangen. Oke. Dawa banget ya ngomong tembang kangen. Saya tau wis dilunasi ndek ini sudah pentas apa ora? Durasi do pentas. Terus aku, ya ini kebaikannya Pak Haji itu. Terus? Dana tuh nggak mau dikembalikan, soalnya ngerti seniman-seniman pada nelongso. Wes dibawa aja Mbak, nggak usah dikembalikan. Waduh terima kasih Pak. Wes setahun kemudian, Mbak, ya ditelepon aku. Iya. Besok ini ulang tahun PO Haryanto. Oh Pak Haji siap, gimana dananya? Sampun lunas Pak Haji, sampun lunas aku ngono. Jebule S3 ki ya golek tambahan. S3 SPP ini larang. Ora kurang kok 15 juta. Lho, adekku S3. Wis lunasi ya wis ra Ya diumumke. wes, oh, aku mau cerita. Pancen ki diundat-undat dan Pak Haji ngerti kok. Kok gratis wis disangoni meneh ora. Boten parengaten iku nggih Mbah Hime. Ora pareng. Kita harus bersyukur terus. Pak Haji Bersyukur. ngajarin kita harus bersyukur. Kalau udah tinggi tetap bersyukur, kita rendah tetap bersyukur. Aku Tetep harus rendah Dan hati. iso sukses. Nyontoh koyo oleh menoro, ha? Nyontoh lek men. Piye? Nek golek-golek undaan ki ora ning panggung. Lah, Nyelempet turut bis-bis. oh. Karo gawe icik-icik Gak kan. aku. Lagune apa lagune? Lagune toel asukanya. Wis ora wis ora tuwel. Baleni kalian lawas. Kok astagfirullah. Bawa apa rek? Ora tegel aku. Cederek. Nggih dibawani no, ya wis dilunasi kok. Ji, sajuri, Bawa. cindek Ji. Sajuri Ji. Ngawur. Daryanto Sajuri. Daryanto Sajuri. Kok ganti-ganti jeneng lho senengane. Ya, Ya, tadi Mbak. kalau Ayo, Kak. pangkur PO Haryanto udah, aku tak asmorondono aja ya. Boleh. Ya, Asmoro adalah cinta, Dono adalah memberi kasih sayang Memberi kepada kasih. semua umat. Iya. Ya. Aja terang seri kaki dewa nganglang jagat. By the way Pak Cahyokun tadi penonton malam ini udah 3.000 loh tadi aku. Di mana? Di Kuntadi Channel. Di Kuntadi Iya. Channel. Biasanya itu hanya 500. Jadi Nah. yang 2.500 adalah fun dari Mbak Elisa dan Mimin April. Salah. Hah? Dari Haryanto Mania lah. Oh iya. Soalnya kenapa kita tuh jangan umuk. PO Haryanto official itu berapa subscribernya tahu nggak? Nggak tahu, bro. 325. Aduh. Tiga kalah aku aduh mutiar lah aku. 325 Saya ini ribuan. ya perlu belak-belakan. Saya ini P.O. Haryanto berapa official itu? 325.000. Saya 108.000. Mbak Aku Elisa? bolong puluhan ewu. Nih, diwo sinden pinten? Dua sinden piro? 30 sekian. 30.000 sekian. Pak Gareng. Mas Gareng. Patangnya. Jangan ngedam gitu. Harus Orang optimis. Optimis. Patang-ewu. Patang-ewu gitu. Hidup patang-ewu. Nah. Jangan sepelekan Pak Haryanto itu berawal dari 6 base. Jadi arep 300 koyo Loh. ngene. Aja Ayo pesimis. Walaupun 4.000 tetap buat konten. Nah, iya. Jenengan apa ta channel jenenge Mas Gareng? Hah?
Jenenge napa Mau kula? tak kandhanono kowe ya ora nyaprek. Nyakrep. Apa jenenge? Bagyo Gareng asli. Bagyo Gareng asli. Para penonton kula suwun BKHP dipun subscribe 2 kali. Klik-klik ngoten nggih. Ora sida nonggo. Malah bubar. Bubar. Ora sida. Saka semangate kok ya. Semangat piye? Bagyo Gareng asli. Asli, nganggo asli. Asli. Mergo ana sing ora asli. Oh, ana sing asli. Iki asli kowe. Kowe iki asli. Asli. Apa kowe iki asli? Akan aku asli lanang. Oh iya kan Sukimen ngono. Nyangking bokor kencanane Lagu iki tak aturke trio Pati sing lagi mirsani. Sinten mawon, Pak? Win, anakku lanang Win, Nggih. sedulurku lanang Markonye, guruku lanang Kartopel. Kartu Sapa? pel Markonye karo Win. Mas Bini Mas Triluweh kuwi. Triluweh. Ah. Pak Markonye. Markonye iki dagelan. Nggih. Lah iki guru spiritual Sapa? Kartopel. Nah. Mila kok dalu menika mboten Jawa jebur ditenggani kali Pak Kartopel. Ya ora ya pancen ora udah. Ayo. Nah, ini toh Pak Cahyo. Nah, ini kan bintang tamunya akeh. Iya. Dia dibagi. Lekmen juga dia adalah sinden fenomenal Oh pada iya, zamannya. kan mau gatel Oh, pengen iya, muni iya. wae lho, Pak. Iya. Ngono, Monggo suara. sakniki sing bacotne Mbak Mimin, ya Lek Min. Ayo. Elisa, Ya. sebelum kamu direkrut bersama Madangkara, sebenarnya sing meh direkrut ki aku. Mimin. Ning aku pertanyaan besar, direkrut ki mergo suaraku apa arep dikersake Pak Cahyo? Lho. Nek ngantek dikersake Pak Cahyo rak eman-eman aku seduluran karo Bu Kesi. Lho, aku tetep bisa jaga perseduluran. Ya aku mungkin aku iso mumbul iso sukses melu Madangkara. Ning eman-eman seduluranku. Ya, Loh. ngerti toh? Mbak Mimin, anakku wedok jenenge Rangkung ngerti toh? Nggih, ngertos. Jujur bae enek Bu Kesi, enek Pak Haryanto. Sampean pancen arep tak kersake. Lho. Nggih, dadi ora nggo sinden ning pancen tak kersake. Lho, napa, Pak? Tak gawa mulih ning omahku nggih seret-seretan anakku Rangkung lho. Piye, Pak? Piye? Kowe dirasani karo dulurmu. Pripun? Ngomong kemayu kaya bolong-bolong. Ora sabar. Ayo. Ayo, Mbak Lek Mimin. Min. Ayo. Ayo. Wedak lho, suara wedak lho. Beda. Kok nganggo ngetrek bareng. Bagus ya. Vokal konsonan harus jelas. Ada teknik main Lah, juga. teknik miking dadi ora kudu banter, ora power terus brebeki kuping. Gayamu Nganggo kaya- rasa. Gayamu kaya gila iki. Isi. Oh isi ta. Nek dengar Awet. Bu Ajina. Waduh. Cengkol lho, Cengkol, ya, kayak cengkol. Cengkoke kaya cengkok asu ajak. Kekeliruannya saja sudah membuat gemas banyak lelaki. Betul, Loh. betul. Apa nek bener lho. Iya, iya. Rak malah aku kewalahan talar nglayani lho. Mau kekeliruane wis dadake gemes. Wis kudu iya ngono, Gemesin Pak. ya. Ah kaya Bolong-bolong kok. Sandiang kelawan. Sik toh, lek nembang Cowok, wedoke cowok. apa kudu sikile tengen maju ngono kuwi? Nggih. Ini. Kadang kala nek ngeternya nggih matus ngoten kok marah Oh. ya. Itu kalau cewek kayak gini. Nek cowok piye nek cowok? Pangan. Wedok. Lanang. Saiki lanang wedok bareng ya. Dan iki Mengke meteng no. ngono kok iya. Kulan ku antek gumun lho. piye? Rupa ayu, dedeg etuk, swara merantasi. Kecerdasan juga. Kecerdasan ya insya Allah sithik-sithik. Sapa ayu? Sapa ayu? Kula. Dedek apik. Dadi Rupa rupa ayu, swara ya merantasi, sinden ya bakoh. Dadi kula nek ra kuat imane, mesti kula delo-delo meteng. Lho. Piye, Pak? Ning mergo Piye? iman kula niku kuat,
piye carane aja nganti dardah antara siji lan sijine. Meteng piye wong kandungane ning cenglok meteng. Ora omongane kok ngono iki kaya Aku bolong-bolong. ora omongane kaya meyakinkan kowe. Kowe iki omonganmu menjebak kaum lelaki. Marketing ya ngene iki no, harus percaya diri sik lah. Marketing ra percaya diri sapa pembeline ra ono lho. Kaya ngono kok dimarketingi. Lho yen perlu pasang sepanduk kok. Ayo nok Pri. Oh ini muridmu. Ajar kendel nok. Ya Mbak Apri, wah iki jos iki. Ki mung menang enom tok. Awah. Ha yen iki tukang slenteme kolu. Digekne pocong ngerti. Mim Apri iku. Yaiku bagian nipan. Wah bagus Elok banget lagi. ya ada maaf. Nek cowok iso ora nek kayak gitu coba. Model penyanyi ngentek sertifikat yo ngene Oh iki. ngono. Mergane kenapa? Lah ya Saking apike. dandan ngemong. Nek suara lenangmu piye, Lek? Nek cewek itu. Oh, ngene begagan. Nanang, Ya, supo Pak, ya. nek lenang. Nyoba ya, Pak. Iya. Wong, iya. Kok malah kaget dhewe iki piye to? Kowe iki nyuara dhewe iso kaget dhewe iki lho. Lah ketok isis ngoten lho. Dibukake subopere digedhekke. Wong balik sabarna. Kaya Ki Sujar ya wis. Aduh. Terus Sangon dalam. Lho Sujar dhisik arep lairan bojone rada kangenan le nyuwuk ya aku. Kaya Apa-apa iki cara Ya ora nyuwuk nek kowe iki. ora. Wah, jane lu gocek ini sing seneng iki. Iki nonton wayang kok nganggo gelungan gitu kan. urung wektune kowe. Urung lho, aja penak-penakan lho ya. Wong melek sabarna. Rima. Elah. Luar biasa. Sudah seperti suara-suara. Duduk kamu. Kok Inces lo. GR banget Mbah Himen. mentele ra umum sing iki. makili kalian ben kalian tidak takabur. Wis eleke tak peke ngono lho maksude. Iya. Ora. Berarti sesuk sing susah sama dhewe. Soalnya ada ora tak kabur. Mimin iki ngene-ngene ora kelingan biyen gane nyegati truk pasir. Kok ya Yo, terbang. saiki tembang kangen kula nyuwun kaya ning channel Dalang Sena nika len joget kudu padha. Betul. Jadi salah satu harus ada yang menjadi panutan atau menjadi herder. Yo, Ya, monggo. sesuai namanya. Panut. Leader kok. Oh, leader, ya leader. Nek carane senam instrukture ana lho. Jas. Ayo, kembar kudu kembar lho. Monggo Cak dipun aturaken tembang kangen dados. Dan
biasa. Mbak Elisa, ini adalah salah satu kegemaran saya melihat Dalang Seno. Ketika tampil jenengan joget bareng apik tenan, energik nggih. Iki jenengannya trio paracetamol. Parasetan ya. Parasetan. Sik niki kula siji melih Mas Gareng tak nyelani dulu nggih. Sinten? Niki genduk Diajeng Chandra Mulya, mbok menawi saged kangge perbendaharaan utawi referensi untuk Campursari. Betul. Karya dari Mbah Sukron yang jarang keluar namun seger tentang kisah kasih seorang Prabu Basudewa dengan istrinya yaitu Amirah yang diganggu oleh Yasoda atau Sagopi, dia adalah sinden. Ketika dia itu main HP, terus Sagopi itu foto dengan vulgar tanpa busana dikirim ke Basudewa, akhirnya menjadi getar rumah tangga Basudewa. Judulnya ini mesti XXX. Oh bu, ngawot emang. Judulnya sakitnya tuh di sini. Ya, men kono di. Ayo, kisahnya. Diajeng. Nyelani dulu sih. Kene nak lah ya, menik-menik lah. Ayo, sakitnya tuh di sini. Sakitnya di sini. Aku nyawang kowe aku ngilu karo awakku dhewe lho, Nak. Wah, ayune kok ngono. Sing ngiringi mriki, Madakara. Nggih. Madakara Madakara. Nggih. Non, komplite ya nganggo bawa. Asmarandana ora apa-apa, padha ning cakepane beda, isine beda. Ya. Ya, Nak. Kakanda kok ya nek Sukimine terus metu. Aku. Mari. Gilani ngono to lek Imin. Kok gilani. Simpan gambar tak senono. Simpan gambar tak senono. Simpan gambar yang nonong. Yang tak senono. Tak senono. Senono kok nonong. Ini gambar teman Mira. Yang ini apa maksudnya? Jadi Sagopi ngirimi gambar pas tanpa busana kepada Basudewa, konangan Amirah bojone Basudewa. Oh, bojone Basudewa Amirah. Heeh, Amirah ingsun. Wah, edan. Sujaro. Amirah. Amirah. Tak lama semua tahu. Oh. Prahara Nagri Mandura. Oh. Oh. Oh Kakanda Sri Basudewa, tak kusangka tidak kuduga cinta suci di malam api, karena kini muncul Sagopi, dia teman Amirah, sungguh berani berulah. Sagopi. Lah iki awas, awas. Yuk. Berani vulgarkan diri, oh Kanda Sri Basudewa. Sudahkah seia seragam api? Lihatlah mami sakitnya tuh di sini.
dia zaman akhirat sungguh berani berulah Sekopi. Nuting nok. berani vulgarkan diri oh kandang Sri Basudeva sudahkah seia seragam api lihatlah mami sakitnya tuh di sini. Terima Wah, kasih. iki sing asta sapa Mas? Sing yasa Mbah Sukron Suwondo. Seneng aku Nah, sing wis kondang lak sesideman kaya sambung wanci dalu wis diviralke Mbak sampun. Elisa. Iki Mungkin judulnya- niki nanti bisa viral. Judulnya apa ki? Sakitnya tuh di sini. Tak kira konangan. Lah ya konangan kuwi akhirnya sakit. Sagedipun garap menawi campur sarinan nggih menika. Bisa. Saged. Aku sing seneng ki iki lho senggane nganggo metu kopi. Lah iki lho. Sagopi. Sagopi. Oh, krunguku metu kopi ya. Bareng swira tanggapan malah sudorungan to, Reng. Aku ki mbuh, tapi bagus. Ini nanti semoga bisa populer. Amin, amin ya rabbal Wong lanang alamin. ki ngerti dodo sithik wis bingungi kok ki mau. Vulgar. Lah yo. Tidak senonoh. Lah rak yo. Nah. Ora dirubung laler nek. Oh, ora aku ya tetep golek sing sithik wae. Penasaran ya, Pak. Senine ono. Oh iya. Ada tantangannya. Ada tantangannya. Sesuk tak kirimi foto nek. Ati bare mbok kirimi ya aku ndelok ngono dhewe. Bintang tamu tasih kata. Mbak Eka, ayo Mbak Eka. Mbak Eka. Bumen. Karo sapa sisan ngono? Mbak Agi. Boleh monggo sinten mawon. Mas Gareng sing sutradara iki. Iki Agi Eka. Ayo. Neng kene iki ora piknik. Ayo. Ya, ini Kak. Kak. Rumang samu aku ki katrol apa piye? iki banci sukses ya. Mas. Banci sukses. Oh, betul. Mbak Agi kula tulungi mboten Mbak Agi. Nggih, sugeng dalu Monggo, Mbak Mbak. Eka. Wah, iki ya seniman ra tau leren Mbak Eka iki. Bener. Nggih. Tak aku bareng nyawang Agi iki sing wedok asli kalah luwes karo sing wedok ora asli. Lah kok Lah iso? pripun to? Delok to, sawangan caloro iki karo Agi lak luwes cah loro kuwi malah. Gen pundine? Mlakune, lagak-lagune jajal. Body language-nya lho, Pri maksudnya lho, lek terdok-terdok ini ki lho, rak lho, ini ki lho. Piye mau sing pas cakepane vulgar ngono mau piye? Iya. Rupa rada kuciwa sithik, Pak Cah Sewang ndika rupa kuciwa sithik ning dape-dape Sing daya. ngendika Pak Kuntadi Lah, Channel. daya kanthi asane iki Mas Agus. Nggih. Mbak Mimin iki lho pamane ditutupi koran ya nggen muka, nggen dodo karo nggen meteng nganti tekan sikil. Apik kuwi ya. Lho, kaya India, kaya artis India. Bareng korane buka tuh. Wah, lah. Padha to. Sugeng dalu Mbak Agi. Wilujeng dalu Mas Cahyo. Lho kok mboten bareng kalih kanca-kanca Madangkara wong padha Karanganyare lho. Lah nggih. Lah nggih piye kok? Nggih bencing. Bencing. Dibaleni nggih. Non? Nggih. Oh, nggih. siap. Kapan-kapan nggih. Menika Kapan-kapan. Mbak Agi nggih. diderekke keng garwa. Ngaten. Nyinyir pingin ta. Mesake deh. Apa? Kok ora pengen diterke wong sapa ngono to, Mbak? Sabar. Sampeyan kok ora pengen kaya Mbak Agi. Gareng lagi nyekel sagopi kuwi lho. Iki jenenge gulem-gulem busi. Ayo ora mbok-obok. Ora aku mbok-obok. Oh malah. Dilek lek, dilek ya. Kae wong wedok kasare kamu. Lho mending aku to kandhani. Wong wedok kasar mulai ora ndang entuk bojo. Saploke mlebu paguyuban iki lho, Pak. Apa? Nek dhewe rak pancali. Pancali apa kuwi? Paguyuban banci liar. Lah terus Mbak Eka ki Rojali. Rojali. apa kuwi? Rombongan janda. Lincah, lincah. Cah ora liah. Rombongan janda lincah jenenge ubet golek pangupa jiwa golek pangan ki pinter ngono lho. Nangger karo aku macem-macem ses ora tak jak numpak bis PO Haryanto. Tetep kindel to nek Jakarta. Ning Jakarta kok. Janda lincah ubet golek pangan lho. Nek Mbak Agi ayo Mbak Agi. Mbak Agi iki ya piye ya lar mestani lho piye ini.
Wedi aku. Improvisasi dong lah. Nah ya bersyukur ing atase nun sewu Mbak Agi lak saka Hungaria. Hungaria. Namun cinta dengan budaya Jawa. Buktine kersa gelungan, kersa ngangge bayak, kersa ngangge jaring, luwes. Mboten nek kula mboten luwes panjenengan iku pancen tiange pas lahir tiba sampir. Napa niku tiba sampir? Tiba Sampirne sampir niku pundak. kalung usus, napa-napa nek dikatakan. Patut, napa-napa kewes. Tapi nek Mas Mbak Mimi niki ketoke anu kalung nggih tisu WC. Iya. Jadi anu siap dilap-lap-lap Oh ngeten. iya, oh siap dilap ya Allah. Meneduhkan. Banyumasan. Nah, Mbak Agi mending menguasai lek Mbak Eka genah jos. Ya. Paling ora bawane. Mbak Eka ingkang beksa. Karo kowe to, Pri. Lah ning wis latihan lho. Goleke kanca apa ora? Sapa? Ayo Bu Taslim. Mesake Pak Taslim ya. Ayo, Bu Taslim kon munggah. Kowe munggah. Monggo gen dienggo lawuh Taslim. Ayo. Monggo, monggo Ayo, Mbak Uni munggah. seneng. Bu Taslim. Loh, Bu Taslim barang to? Iya. Walah ngono mangkat dhewe-dhewe gayane. Walah. Iki nek cara wong wedok diarani wong wedok apa, Lek? Rai Wungkal Gerang. Sapa? Apa kuwi? Karo bojo mamah karo marata ngincim. Aku sang diwara tuwa ya. Ya maksudnya orang yang dituakan. Ya mara dhewe, mara dhewe. Ora dhewe. Ora dadi ya ya. Ya Mbak Eka, disiana Mbak Eka. Ya. Singgat. Kepenak iki, Pri. Sing ngene buntute jebul penak ya, Pri. Iya. Toya. Tadi dah. Ora nggo Kowe jenggleng. ngombe wae dadi tah barang. Kopiku ilang. Min, kopiku ndi? Lho, Mas. Sagopilan. Saunine wong bagus gregetna ati nurake tang dadi batu. Mbak Eka, Nggih. putrimu Mbak Madu iki bendina latihane ning studioku lho. Titip Pak Yaya. Ya mbok dingo apa piye karo nggawa apa ta apa. Mesakne dalang-dalang cilik sinden cilik nang kono mangani boto, renek apa-apa. Lha tanggung jawab sing di omah. Aku mung cepak nggon kok. Apa bukes iki ora ego-ego apa piye apa Ora iso, ora iso. Lho Bukesi kok nyugoi tamu wong bojone dhewe ora dipopeni kok. Apa? Wah, kemprah. Drijumu bar bongo ngelus-ngelus Taslim barang kok dilebokke kene. Ngelus-ngelus sirah. Oh, rezeki anak soleh kok dimerekke. Dilus-lus sirahe. Karo di iki jane iki blangkon apa cap ngono iki. Ya Mbak Eka. Sapa? Aturi ramas Tambah sak personil. Tambah Personil ayo. Monggo, Mbak Mbak. Etika Maharani. Oh, Maharani. Etika Maharani. Wah, iki yo bintang film pendek iki ya. Wah, elok iki. bintang film pendek. Lah ya filmnya durasinya pendek to, Kak? Yo Mbak Iis yo. Aku tak lungguh ya, Bri, sak bar flek iki lho aku rada apa. Rahimku lemah banget iki lho, Mbak. Jangan bar meskra. Lah ya flek kok, Mbak. Di satu sisi ya karirku pengen maju, tapi nek fisikku ra kuat ra ya aku yo ngapura tenan yo. Wis kan Mas. metune andong no. Tenan rentan banget kok Mas aku ki Kok ketoke. iso teko andong. Omongnya banter tapi rahim kula lemah banget niku lho dadi ngubah sithik ngono ngeflek. Aku
gemang aku gemang nek diwayu Ketika kene lho aja nyumpel ning kono kene lho saiki longgar kene. Kalau kono. Blockinge lho blockinge ya. bukan Simpingan kiwa ngadeg. Oh, kok le. Oh, koncone. Iyalah. Karepku alasan flek ki men itu lungguh. Oh, tak asam aurate kumat. Oh iya. Wis tuwek Pak e. asam aurat lho. Aku terima nyong ikhlas ngerandak selawase temenan. Ya Allah. Kok ora ono sing kuwil-wil no ya. Gak, wis gak ngepek. Nane Yo kamu cakepan. Mangkene iki wis Monggo. wae. Blokingipun Mbak Aki. Sip, kono enek. Sing Kayak joget kono. mriko, sing joget kono. Dek gembret dek, kono dek. Sing Mbak Aki ingkang nyekar mriki, ingkang nembang. Kameramene bingung lho mbok ngempel dadi siji. Oh ning kene kabeh. Oh ya. Yo, apa ki bacotnya Kak? Eling-eling. Eling-eling. Oh iya. Eling-eling. Monggo cah dipun aturaken. Eling-eling Banyumasan, monggo Pak Dwijo dan kawan-kawan. Dados. Oh.